mesti bakal akeh pacoba nanging becik sing ketitik Allah bakal ketara sliramu sing ana atiku sing mangerti apa luputku kaya minggu sing ana dinane uga taun ana wulane nyawang katon lintang ana ing ngawang-ngawang kaya bentuk pasuryanmu sing tak sayang masih mengko ana pacoban gedhe mugi tetep bebarengan selawase ing donya iku mesti bakal akeh pacoba nanging becik sing ketitik Allah bakal ketara sliramu sing ana atiku sing mangerti apa luputku kaya minggu sing ana dinane uga taun ana wulane nyawang katon lintang ana ing ngawang-ngawang kaya bentuk pasuryanmu sing tak sayang masih mengko ana pacoban gedhe mugi tetep bebarengan selawase mugi tetep bebarengan selawase